Sing ngersakno kepelut monggo. Weh. Ganteng banget rek, matur suwun monggo. Alhamdulillah. Nggih. Heeh. Alepu enak sembarang manut. Kang Nilondo wis pikantuk sampur. Oke, monggo. Mas Senen sampun. Oke, pokoke sing penting dulur-dulur wis pikantuk sampur wis marem. Saman ya, luar biasa. Wanci dalu graya graya soro soro mati lampu Pak Di. Rakuwowo rasane nandang branti. Aduh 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 aduh. Lah niki peteng dedet tanpa lampu kaget leres. Bapak Jito dalem suwanten ngoten kok ora turun dalan karo gembong. Kali ecek-ecek nih. Ecek-ecek. Iya. Anane amung konang, anane amung konang. Amarga omahe wis suwung ya Mas ya. Nggih, leres Mas. Heeh. Sapa sing kok gawa? Rikala semono, heeh, rambute dawa. Ayo terusno kok ora ilang. Tanpa lawang asline bobol komburitan iki. Tanpa lawang aling-aling nganggo sarung. Soro soro Mas Suwung aling-alinge mek sarung ya Kang Mas. Soro Mas soro. Heeh. Manuk Sriti padha nyawang. Kang Mas Jito. Dalem Mas. Loh, lek aku sing wedok Mas. Aku sing wedok jenengan sing kakung kok. Oh, nggih nggih. Pripun? Kang Mas Jito. Dalem sayang. Heeh. Lek omah suwung ki renek wonge Mas yo. Nggih. Nek kula niku sing penting mangkat ngadeg, mulih nggih tetep ngadeg. Yo. Heeh. Iki Pak Temu RT iki. Iki tanggale 3. Mas Jito. Aku jane yo ora krasan ning omah suwung. Nggih nggih. Heeh. Eneke mek manuk sriti padha nyawang. Ayo Mas. Nganti apa Mas? Nganti apa Mas? Mas tetap eling. Wis ora apa-apa. Iki ya grupe Bapak Seno. Bapak Seno kok reneng ya ya. Ayo lanjut, Mas. Riwayat omah suwung buka cerita wong yen lagi gandrung ana panggonan kang nesta aku kowe bisa gandeng rasa. Padha dilakoni omah suwung tanpa dimar yen tresnaku ora bakal udar. Omah suwung tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang. Wean geger atiku kok pasrahke jiwa lan ragamu. Manuk sriti padha nyawang omah suwung sing dadi kenangan. Asik. Hey, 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 hey. Riwayat omah suwung buka cerita wong yen lagi gandrung ana panggonan kang nesta aku kowe bisa gandreng rasa. sak crita yen wong lagi gandrung ana panggenan kang nista aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci dono rasa wis nunggal sawiji wis mokan kebak prasasti wirang isin padha dilakoni omah suwung tanpa timar yen tresnaku ora bakal pudar omah suwung tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang pean geget atiku tak pasrahke jiwa lan ragaku manuk sriti padha nyawang omah suwung wis dadi kenangan. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti tobat Caki sewu sewengi kudu dadi iya nini panyuwunmu tak turuti. Yen kelingan lelakonku jamane nalikane ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya bagus lahir lan batine sering dolan nyang omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno merga kelingan ireng manise nanging cuwa ora bisa urip bebarengan ngono ta yo. pakan. Si podang do impenku aja ucul yo takutang impenku wingi kae ilange si manuk podang saiki wis bali maneh mecok ing witing asmara bocah jaluk pakan. Si podang do impenku aja ucul yo takutang. Oh. Sing penting kena didokne. Monggo. Monggo.